taksih wonten tan percaya. Guku karsane pribadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Pamuji Rahayu. Poro Sutresno Budoyo, sugeng pepanggian kalian kawedanan ageng punokawan Krido Martowo Karaton Ngayogyakarta Hadiningrat. Ing wanci puniki badhe ngaturake tulodo wulang Sekar Macapat kinanti Sekar Gadung Slendro Manyura podo kapisan. Sekar Macapat punika badhe kaayahi dening abdi dalem Lepto Swara. Nggih, Mas Wedono Widya Wasiranto. Kanthi puniku, sumangga katur lan sugeng hang resepi kanthi premati. Engkang dadosake ngungon tanpa nalar engkang wene pageblok korona nyata lamun lena bila eni taksih wonten tan percaya. Guku karsane pribadi. Para kadang ingkang tansah marsudi ing budaya Jawi, sadangune lumampah pageblok corona puniki, tasih wenten tiyang ingkang boya pitados, lamun virus corona punika nyoto. Pekeniro lan meniro, mesti kemawon ngungun ing penggalih, dene bukti kurban sampun wenten. Nanging tetep ugi boya pitados babakan puniku. Langkung damel gumuning manah mali, kathah pawongan ingkang malah tumindak sak kersa pribadi. Namung nuruti hardaning raos lan boten purun ngugemi pranatan. Pawongan kala wau asring ngumbar kabar ingkang tanpa dasar kasunyatan. Ing mongko, pawongan kala wau
boten sesangu kawruh ingkang mumpuni babagan puniki. Sedaya kala wau namung kangge nutupi raos serik dumateng kawontenan ingkang dumadi. Tuminda ingkang mekaten jalari tiang sanes tuwuh raos mangu-mangu satemah mangro ing penggali. Pramila para kadang sedaya menira aturi pitados. Nggih, pitados bilih virus corona punika nyoto wenten. Lan ugi pitados dumateng pamarentah. Bilih sedaya kedah tansah daya dinayang. Sesarengan budidaya murih enggal uwal saking pageblug puniki. Mugi Gusti ingkang murbeng dumadi tansah paring panganyoman lan kanugrahan awujud kabaga swarasan. Para sutresna budaya salajenge badhe kaaturake sekar mocopat kinanti sekar gadung slendro manyura padha ingkang kaping kalih. Sumangga katur lan sugeng hamreksani. Ngumbar suara kaladuk nyebar kabar tanpa bukti mongko sangune sapala kagubel seri ing ati monggo sami anglenggono kedah sareng den adepi para sutresna budaya sampun paripurna atur sekar mocopat kinanti sekar gadung slendro manyura. Ing video salajenge badhe katur sekar mocopat sinom. Cekap semanten atur menira. Mbok pilih wenten bab ingkang karaos kirang ranani ing penggalih. Kepareng nyuwun lumunturing pangaksami. Wusana kaaturake matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taksih wonten tanpa percaya gugu.
karsane pribadi.